Yo yang otak latihan sekolah. Yang krungu saka sayembara sing dianakno ing Malang wingi ora liya sing melu sayembara kaya dene Adipati Sumadi, Adipati Yuda Negara nang Sumatera. Apa pancen geger bisa kalahke Estu menika Mas, latihan kula maneka ning babagan perang-perang niku kula niku trampel binas lho. Abi, iku rungokno pengginas wae lho, Bapak. Perang kamu rakyat. Jebul donomu barang cilik kaya ngene iso ngalahke Prabowo. Ra yo ora isin to kuwi dadi apiku. Den. Kulo ya kamu lho, Den. Kemudian aku dikandung. Awak dhewe menika iki sampe nang perlu Mas. Iya. Nggih ngangkat jeneng kanten. Kula iki boten saged nek topeng-topeng saking panjenengan. Semono aku Prabowo. Aku sejatine suwanane Malang ku ora liya golek gawean. Ananging ning dalan kumono sayembara sok sapa sing iso ngalahke Prabowo bakal dipek bojo. Ya, kuwi aku dadi pikiran apa meneh urus tiramu sing aku. Wis mikir kuning aku tetep dadi pengin melu sayembara. Dalai kok aku iso ngalahke kono. Menika panjenengan menika kan Mas. Yo, ing tak suwun kowe iso nampa kananku apa anane. Sangat binas, sangat Yo, ning sewu aku ora iso suwe-suwe ana ing Malang. Mergo aku yo belum ngatur kalian wong tuwaku. Aku dalu jempalamu, aku pengen budal marang sampah metuk wong tuwa arep tak kenake marang siramu yen aku wis duwe. Panjenengan menika badhe budal wonten ing sampah. Iya. Sampai nanya kok ditinggal ngopi ya. Ya dungono wae nang kuwi mergo aku pamit karo wong tuwaku ya ora iya golek gawean ananging kamawan dadi beda kahanan aku ora iso ninggal marang wong tuwa yen mangga tetep njaluk izin wong tuwa nek aku wis duwe bojo Prabowo. Tak suwun ikhlasmu Prabowo tak tinggalmu sedina aja kuwatir aku ora bakal nimbok marang wanita liya. Ampun tahan-tahan lho Kang Mas. Dengan orang sampah nggih. Iya, ora paling suwe rong dino. Terus saya tak paling titip jono-jono moga-moga aku. Ayo Adi, memang orang sampah. Rai Adipati ana ing
Loh, seliramu kok bolet kok? Banjur ora ateges aku tangguh. Kaya yen tak sapa panganggonmu. Dudu Allah sapa ing Panjang bener. banjur. Sapa jenengmu? Lan ana iki. Yen kowe takon karo aku utusan dalem saka Kraton Mataram kang diutus karo Jinpun supaya ngangket Adipati ing Malang kang dadi aranku Tumenggung Surongan. Tumenggung Surontani. Yo, Malang. Wis tak perkara iki aku krungu kabar kang kawae. Yen rai dalem Adipati ing Malang iku sawijining wanita kang sulis kira-kira. Alasan saiki apa depan pancen kono. Anane sliramu kang ojo-ojo iki Adipati Malang supaya bali lho ora ing kraton. Oh bener Pak. Pancen aku sing ojo-ojo Kang Mas Agar supaya bali lho. Yen ngono awak dhewe musuh karo bapakne. Ayo dhewe. Piye suara? Piye yen awakmu saiki kanthi sowan ora ing Mataram najan to niramu musuhe Mataram. Ananging aku mongko kang bakal atur terus dinuwun yen sliramu wis ojo-ojo iki Adipati Malang supaya bali. Ananging mongko aku kang bakal atur marang Jinpun yen sliramu bakal kena itu. Nanging ana siji terjadi. Apa wis suara? Gelemo awakmu dadi nyi Suronan. Iki Piye? Aku kudu gelem dadi Nyi Surontani. yo kang ateges kowe dadi garwa. Suronan. Yen pancen kepengin dadi garwa. Saiki sliramu kudu bisa ngalahke aku. Lho, apa kudu kaya ngono? Apa? Yen saiki peperangan kuwi ora kudu nganggo perang fisik. Saiki perange perang teknologi. Awake dhewe nyontoh perange Amerika karo perange Iran. Perang Amerika karo kita. Ah, kuwi ora perang fisik nanging perang teknologi. Perang apa? Saiki yen kok empo sliramu duwe sifat kandel, ana sifat kandelmu kanggo perang lawan. Senajan aku iki wanita. Nanging aku ora wedi nganti sliramu. Apa kang dadi sifat kandelmu? Yo kowe wani lawan. Coba aspek. Ayo perang karo aku. Saiki wae. Sliramu dhisik. Apa kang dadi sifat kandelmu? Apa? Aku Nang sing lawan. Yo, sliramu sik. sliramu dhisik. Coba. Aku ora ono lagi. Surontani. Yo. Apa nek aku Yo. Surontani? Yo.
Sopo itu matakan suara lagi pakai malam. Bener kata, bener kasih. Ngomong, itu sebab gue ini ngomong kan sampai. Pakai begini awal diri langsung suara papan ini. Agak sebab. Sama, ayo ngomong. Aku bisa kan bentuk tanah itu ada kopi semua supaya awal-awal itu aku mulai minta dipakai Oh, dan benar langsung. Wah, aku baru akan diomong jika menjadi sopo minum kopi ambil anggurku ngawat awak. Jadi kalau silap, aku ngomong dalam supaya menangkap aku bagi malam ini. Oke lah, tapi kalau ketahuan kalau aku dapat semua itu lah jika ada obat yang lain yang dalam lapor naik kalau ini makanan, kalau tahu itu semua ini akan. berarti kandungan obat yang ada di toko. Sang orang mengerti apa daya ini, obat kita. Dayanya obatnya ada menolak pongke itu ketuaan. Pongke ngawur ketuaan. Gunung ujung. Yang nguruk panjen Aku sakti nguruk sakti satu nguruk iki tak jaluk iki. Obat kaitan minongko dan anggota awal diri awal suara menawa obat kaitan ini hilang awal diri sulit bakal kompok konsentrasi bener kata juga bersyukur. Kalau ayo itu pelakunya si Suramani.
sing gawe kuat ibu Brokerno. Ora yo mesti makara. Ayo ngamuk Mataram, ngamuk Mataram.
kami itu untuk Suramerta, Suratani, dan Tumenggung. Gak kasih biasa. Foto kecil banget ketemu lagi maka Tuhan pulau tanpa mengatur para hati. yuk bisa di pengakuan satu toro ini jiwa dapus menyang malam sak ora kuwo berbakar nompo laporan apa itu gawe Para makhluk lepat lukin para pencari. ya Tak kami pun seorang waktu aksi uang kami buat tempat kami. Apa kekerasan? Boleh. Uang kami sampun aku nanti kalian rakyat pokoknya. Alasan pokok itu tubuh baru. bener Tuhan saya kemana rumah ya tempat rumah terus mau ingat pun apa lagi akan kalau sama aku akan kalian pokok nah kalau sampun pokok mana nih dan mana pun insan ada dalam semua dan terima ngamuk itu kalau tamat itu enggak hebat mau tenang tuh mbak kiai leret bila musibatkan dari petara kasih orang itu ngomong lancar mereka panjang pulang itu wajar dan tambah harus oke jadi robot konten ini mata jadi iya tunggu selama tahun jadi tak teman yang mengatakan orang garis itu isi orang musuh tak bakal itu gawe gegering tak teman yang mengatakan Para penduduk berdoa. Yogi Pandi tuang dua itu akan diminta dengan satu nomor ini. Yo, tetap pun tetap dulu. Kata pun kawan mengatakan. dan itu ini Rene tumbak kayak berat lagi ngomong jiro kabeh kudu kasuhan itu iya caranya Udah dalam saya. iya Mari kita dalam. Kan rani pun terus Pokok kan sama mau aku. Pokok Ini iya sabar lagi dari pulang mati. Garwani pun kan pulang belum sholat. Pasongan pun mentor kalian Yora kenali pokok itu. Jika mau pulang belum sholat bisa terus tidur. Terus mau kalian jalan pun pokok. Milo melalui para banget, kenali untuk kentono tapi keluarga sama itu orang yang akan ngomongin panggung warga tengah panggung pun gagal bukan lebih pun tak matur kalau kita di pokok ini pokok betul Sirami dan Jibi pokok kajian terapi itu belum semua mereka menemukan bu Sarono bracket kan dari cerita di utara dulu Panji itu Jibu Sirami bakal kasur inoko jadi pemiwan-miwan yo sesuai sing membo karo Ciko iya Sirami satu
dibuka lalu bercari sekarang bisa tidak tidak suruh betul suruh tani dan tunggu dari orang jauh tinggal gawe pandu kandu sama doni udah dipapaki yo kandu mereka boyo anaknya pulang jiwa supaya orang berdiri marah bisa pintes dan mengakui mereka boyo mau isolasi tidaklah besok nanti Malu